Nabi sallallahu alaihi wasallam, laisal wasilu man wasala idza wusila, walakinil wasilu man wasala idza quti'a, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para kuliah, anak putune Bapak Tuan Haji Anwar bin Muhammad Nur dan Ibu Haja Salamah yang saya hormati. Pertama, saya mengucapkan alhamdulillah wa syukurillah, pada pagi hari ini kita semua bisa berkumpul dengan nikmat Allah Subhanahu wa taala dan hidayahnya. Amin ya rabbal alamin. Amin. Kenapa? Kalau tidak ada nikmat Allah, ya tentu kita tidak bisa hadir. Sekalipun tidak hadirnya tadi disebut kena uzur. Ini adalah merupakan salah satu kekurangan, kurang nikmat, tapi lamun tekan lebih senang. Lamun diteka sekalipun uzur, keter temannya ya, berarti kurang. Dengan nikmat Allah dan hidayah, alhamdulillah kita semua adalah bisa berkumpul dalam satu majelis, dalam acara haul Bapak Tua Haji Anwar bin Muhammad Nur dan Ibu Haji Salamah dan keluarganya. Salawat dan salam semoga disampaikan kepada junjungan Nabi besar Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, di mana telah dan tidak pernah terputus oleh ke kita semua bahwa Rasulullah mengatakan dalam satu sabdanya yang kurang lebih artinya apa yang disebut oleh sambutan tuan rumah, kita harus mengeratkan silaturahim, apalagi dengan korban, dengan keluarga kita sendiri. Nah, tidak lepas ya, kepada orang lain pun sama. Sampai-sampai Rasulullah mengatakan bahwa bukan hakikatnya orang yang sejatinya orang yang bisa silaturahim itu adalah orang yang ketika di silaturahim kemudian membalas silaturahim lagi, tetapi yang lebih lagi adalah orang yang sejati bisa silaturahim itu adalah apabila orang itu adalah diputuskan oleh salah satu keluarga, tetapi dia terus terus mengeratkan keluarga itu sendiri, terus bersilaturahim itu sendiri. Itu namanya al-wasil, hakikatul wasil. Kalau kita diberi kemudian memberi, ya wajar wajar. Kalau kita didolan itu didolan maning, ya wajar. Tapi lamun sing paling angel ku sing dilok dolan atau didolani, itu sing paling angel. Lamun kula sampean Bani Anwar ki bisa mengkolong, wah, hebat ukurannya, hebat dunia dan akhirat. Oleh karenanya, sekali lagi kepada diri kita dan keluarga semua, maka hendaknya kita mengacu dan memegang teguh pada sabda Rasulullah, laisal wasilu man wasala idza wusila, walakinil wasilu man wasala idza quti'a. Kalau kita agak jauh nih dengan siapa, Bapak, ya malah kita harus mendekat kepada orang yang kita enggani. Kita bikin lah ngoten, bikin temennya dolan ikan roti di dolana ngoten niku lho. Umpamane kan, wah, jengkel teman ingkang ngono, wis dolana bae ngoten niku lho. Wah, luwih enakan ngono niku. Luwih enakan lamun bisa mengkonon, wis pokoke dadi wong sing hebat dunia lan akhirat. Mung yang mengkonon ku kula dia kepada lebih bisa ngomongin dulu. Bahkan wong bikin dolan ya, ah, melatih itu mentah kan maksudnya. Itu adalah yang mesti dibenahi dan dicegah, dihilangkan sedikit demi sedikit oleh kita semua Bani Anwar agar tidak terputus korobah dan silaturahimnya. Oleh karena sekali lagi kita tidak akan panjang mengatakan dan ngomong dengan kita dan kalian semua, tapi yang jelas itu mari kita pererat silaturahim kita antar keluarga. Kemudian yang harus diyakini dan harus dimaafkan oleh kita semua, pasti pasti di antara kita semua ini adalah ada yang ada yang berbuat salah, tetapi pasti juga kita harus memaafkannya. Itu. Gula kalau pangan mak ya wis pastilah anda salah. Pangan mak ya mesti salah, gula yang mesti salah. Sing pasti maning kudu saling ngapura. Ngapura. Umpama ini anak putune, umpama anak putune Kang Ai karo Aje ya pasti saling-saling duwe salah pasti. Aje ya pasti duwe salah karo Ai, Ai ya mesti lok duwe salah karo Aje. Tapi sing paling dipastikan mana kira-kira bilang ya ngapura sekalipun dulu jaluk pangapura. Sekalipun durung jaluk pangapura, wis uga mawon apuran mau, umpama ada kesalahan di antara keluarga ngoten, supaya enak ngoten niku lho. Lamun kula sampai bisa lega atine, bisa lega nafsune, maka urip ning ndi mau enakan ngoten lho. Arep nyelinguk ngalor ya enakan, nyelinguk kidul ya enakan, nyelinguk ngulon ya enakan, nyelinguk ngetan ya enakan. Ngoyong ngalor ya lega, ngoyong ngidul ya lega, ngoyong ngetan ya lega, ngulon ya lega. Ari muncul pengusaha mah bisa. Muncul pengusaha mah bisa gimana anda? Ya. Namun kula sampean atine yakin bahwa kula sampean duwe salah. Karena yakin kula sampean duwe salah kalau batur dulur, maka yakin kula sampean lamun anda wong duwe salah kalau kula kula sampean ngapura. Maka insya Allah atine lega. Ngoyong ngalor ya enakan, ngoyong ngidul ya enakan, ngoyong ngetan ya enakan, ngoyong ngulon ya enakan. Ora jadi tiba-tiba ngoten niku. Tapi lamun kula sampean sedaya umpama atine ati kula sampean sedaya umpamane lagi cepat pisan, lagi budak pisan. Ada niku. Wah, ngoyong ngulon anakan, ngoyong ngetan anakan, ngoyong ngidul anakan, anu ngalor anakan. Wah, ya angel ngoten ya. Sempit kata niku. Mulane yakin yen kula sampean gak duwe salah, tapi yakin udah pasti akan kula sampean arep ngapuran kesalahane wong liyan. Supaya gampang lega atine ngoten. Supaya gampang lega atine, yakin kula sampean duwe salah, tapi yen ana wong liyane kula sampean duwe salah, yakin aku lega arep ngapura maring kesalahane wong li. Yen kula sampean ati mokoten kok kesalahan kula sampean wong liyan dadi apura, insya Allah. Lamun bahasa ana bahasa ning setunggal Al-Qur'an, apa ning ayat Al-Qur'an, fafsahu yafsahillah. Lamun kula sampean gawe jembar karo wong sejen, kok kula gasa jam ini jembar apa maning? Sederhana. Gawe jembar karo wong liyan itu sederhana. Sederhana lan enteng banget. Enteng banget lamun kula sampean menyadari. Umpama ana batur dulur kula atau wong liyan, batur dulur lah, batur dulur atau wong liyan teka ning majlis mekaten nggih, ning majlis mekaten nggih, mana mene karena wis kebok kan kok ngoten, tapi lamun disesigaken nggih bisa nggih wong lah ngaplok mene karo nyesek. Nah, kene mokoten menika Allah Taala fafsahu yafsahillahu lakum. Kelawan mengkoten mawon kula sampeyan gawe jembar karo wong ning tempat dodok mawon. Nalika perlu dodok ngoten niku, maka kula sampeyan bakal dijembaraken ning Gusti Allah. Ngoten niku lho. Lamun kula sampeyan sedaya ketemu karo dulur batur, iki kaya wong iki begini, arepannya apa? Bukan dudu, arepan mau apa engah, sapa endi. Ngoten niku lho. Endi. Sampeyan sampai gak arep endi? Mokoten mawon niku bakal oleh kejembaran sing Gusti Allah. Nah, kang paling parek lan gampang kula sampeyan sedaya karo sedulur niki sing paling gampang lamun wong arep assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Lah, kula sampeyan gampang, wong Jawa ora kudu assalamualaikum ya, syukur-syukur ditambah salim. Kang arep endi? Assalamualaikum. Bagian masih ada ngoten iki lho. Bagian masih ada tapi katon. Tapi rupanya wong arep lenggok sapa dingin ngoten iki, sapa? Arep endi? Assalamualaikum. Lenggok ya, pokoknya perlu lenggok ngoten iki lho. Mekaten menika uga paling gampang ning kula sampeyan sedaya. Lan bakal dadi ngraketaken keluarga kula sampai sedaya. Kata niku. Sing paling gampang lan paling ngraketaken ing kula sampeyan gampangane, kula wong Jawa saling tutur sapa. Tutur sapa karo sapa mau apa mung karo dulur batur menika luwih penting lan bakal ndadekaken erat lan krakete kekeluargaan. Nah, imbase balike, lamun kula sami karo kekeluargaan menika mekaten saling sapa menyapa tanpa peduli ngapa lan apa, kelawan niat silaturahim, senajan kelawan nyapa lan uluk salam, maka insya Allah wong tua kula sampai sedaya kang wonten dhateng alam kubur sampun ninggalaken, sampun dingini kula karo sampai sedaya kok melu bungah, melu bungah. Napa sebagai sedekah niku mboten cuma kelawan panganan, mboten cuma kelawan duit, mboten selama kelawan materi, tapi sedekah uga basyasatul wajhi, ajere rai kalau sapa be kepada muslim itu kepanjing sedekah, oleh ganjarannya sedekah. Lamun kula sampean setiap saat bisa sedekah, maka insya Allah wong tua kula sampean kang wis ana ning alam kubur gak melu bungah, apa maning dihadiahi lan dikirimi Fatihah kayak dalam pertemuan setiap tahun haul lan setiap saat waktu lan setiap waktu kula sampean munajat kalau Gusti Allah, kirim doa maring wong tua kula sampean pasti lah. Lamun kula sampean wis lega karo batur, bisa tutur sapa dalam kondisi apapun, apa maning wong tua bakal bungah, apa maning kula sampean hadiah Fatihah, apa maning kula sampean berdoa, maka insya Allah balik maning kula sampean bakal jadi wong sing hebat dunia lan akhirat. Apa iya kula sampean lamun gelem bakal hebat dunia akhirat? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh dalam hadis, "Man da'a lil mu'mini liwalidayhi wa lil mu'minina wa li jami'il muslimina kulla yawmin wa lailatin 25 marrah kutiba min awliyai." Wonten dateng salah satu hadis Kanjeng Nabi, sapane wong sing ndongaaken wong tua lorone lan kabeh wong Islam, enggak dina boten cowong, hitungannya paling beli 25, maka kula sampean kutiba min awliyai, maka wong sing bisa mekaten bakal dicatat niku wong kekasih Gusti, waliye Gusti. Bahasa Jawane kekasih ya, bahasa Arabe waliye Gusti Allah. Lamun kula sampean dadi king jamaah gal salat limang waktu, pasti kula sampean bakal jamaah astagfirullahaladzim li wa li walidayya wa li jami'il muslimin sampai wa atubu ilaih ping 3. Berarti lamun jamaah ping 5, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh full, berarti nembe ping 5, 15, masih kurang 10 maning. Nanti nyelake arepan zikir, arepan dolan, arepan jamiah, arepan apa mola, arep maca Quran, arep apa, selapakan kira-kira jejeg 25 sadina sewengi. Yen anak kula sampai jadi kanjeng bisa dina sewengi dongaken wong tua lorone lan kabeh wong Islam ya, maka kutiba min awliyai, kula sampean bakal didadekaken waliye Gusti, artine wong sing dadi kekasih Gusti. Lamun kula sampean dadi kekasih Allah Ta'ala, berarti hebat dunia lan akhirat. Gampang aja ga orang modalan maning. Orang-orang modalan maning Allah maghfirli wali walidayya wali jami'il muslimin muslimat. Terus wis 15 kali jamaah, sing jamaah ditambah maning ping 10 lebandi selapaken. Insyaallah yen kula sampean rutin ping 25 doaken wong tuane lan kabeh wong Islam lanang lan wadon, maka kula sampean bakal dadi wong kang hebat dunia lan yaitu jadi apa, tercatat wali Gusti atau kekasih Allah Ta'ala. Kang nalika kula sampean bisa Allah maghfirli muslimin muslimat setiap ping 25 kala dina, pasti masa anak dulu liwat beli apa ya, masa anak batu nembe ketemu beli apa, dan masa papa gan beli apa, sebab wis astagfirullahaladzim ping 25. Satu mustahil kalau ana sedulur beli nyapa, ana wong liwat kepada muslim beli sapa, beli cemau, mustahil. Maka itulah kang dadekaken kula sampeyan belum bisa mengatakan, maka kula sampeyan pasti dari Kanjeng Nabi kutiba min auliyai, kepancing wong sing dadi kekasih Gusti. Lamun kula sampeyan dadi kekasih Allah Taala, maka segala kebutuhannya arep dicukupi ning Gusti Allah. Jadi gampang. Liane modal mekaya penguatan ekonomi, ya mekaya mesti balik apa mekaya jere mau tuan rumah sing mekaya, yang mekaya mekaya apa maning sing hari sing masih mondok main kon pada pinter ngaji lan dadi wong soleh solehah, ngoten niku. Sing wis beli mondok termasuk Buddha tiga ke mekaya hud. Tapi meneng bae, aja ngukuri bantal bae. Aja ngukuri bantal gak mekaya sing semangat. Wong bapaknya ke depan nih kene mekaya bae, sarungan berdalpit, gawa pelem sakintal kuat. Sing suka enak, sing suka rasa ngoten iki. Berdelau sedapur kintal kuat ngoten iki lho. Sing sawah mampus ini gak kan saya dari sawah kula kan. Kebun laos kabeh kan mau pengen kalau kasih nuku. Iku laose bakal sadapur niku ana setengah kintal dia kan. Bulan puasa sekalipun dibudol mula. Ya dikur ning balaan ning kalenane, toli sore dijukut mekrul, bengi dipethek jeng apa oyot-oyot esuk digawa pasar, laris balik oli janganan, oli gesek, oli segala macam niku lho. Ya, kali nunggu dapat gini. Nah, Dede ya wis belajar mekaya. Siapa? Iko wis belajar mekaya, belajar kucing daripada kalau wong ngaji, wong kaya betul-betul belajar terus ada kayak kali nunggu udah kapan bisa belajar mekaya gini dan PR. PR PR. Jadi di sana nih, jadi modal silaturahim, modal berdoa, toli ditambah kelawan usaha secara fisik mekaya lan kanggo penguatan ekonomi kang wis blining pondoki pada yang ngaluru duit kelawan cara-cara ingkang bener lan halal. Insya Allah kelawan doane, kelawan ikhtiar secara fisiknya, Allah Ta'ala bakal maringi barokah lan barokah sing Allah Ta'ala bakal nimbulaken kula sampeyan bakal dadi wong sing hebat dunia lan akhirat. Amin ya rabbal. Kula bareng-bareng kelawan tahlil mangke muga-muga Bani Anwar menika kabeh anak putune dadi wong kang saleh salehah. Aja anak kang males, baik males ibadah atau males mekaya. Sing masih males tangi, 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 katanya gitu. Nah, yang bengen mawon cerita gimana nih? Bengen sahabat Abdullah bin Abbas termasuk anaknya, termasuk ake. Bahkan anak-anaknya sahabat Abdullah bin Abbas esuk turung ringkel dan digugah karo tangan, kalau sikil ngambil Ibnu Abbas gak digugah gitu. Dijual he. Ini, nah, sira wong waktu wong bagi rezeki sira turu ya keduman kono jadi sahabat Abdullah bin Abbas. Ada ngono. Orang kalau tangan digol-golan itu kalau sikil. Lamun bandel ya sepak. Tapi kata gitu. Iku sahabat Abdullah bin Abbas berapa anaknya turu esuk menikah digugah karo tangan kalau sikil. Digol-gol. Lamun itu lamun kula sampeyan ka lamun bitangi kata itu disepak orang. Hei, iki wong waktune esuk itu waktunya Allah Taala maringi rezeki. Lamun sira turu ya dikeduman ngoten niku lho. Dan iku jare sahabat Abdullah bin Abbas cerita langsung ngoten niku lho. Ning anak putune sahabat Abdullah bin Abbas setiap esuk sahabat Abdullah bin Abbas itu ning anaknya bakal esuk ningkel ditangaken. Ditangaken. Tapi nangakannya juga karo tangan waktu esuk itu. Karo sikil ngoten niku. Ngoten niku. Maksudnya pun turu esuk pun ora bagus. Esuk niku kita sholat subuh, kali dikir maring Allah Ta'ala, kali gawe tandang usaha fantasyiru fil ardh wabtaghu ilaihi wasilah, kata niku luluwa peparinge Gusti Allah kang kanggo nafkah kula sampeyan, kanggo sarana ibadah ing alam dunya. Niku. Bila mari muga-muga kula dhewe lan anak putu kula muga-muga jadi wong kang semangat ibadah, semangat luru nafkah kanggo sangu apa urip ning alam akhirat. Lan muga-muga kabeh Bani Anwar. Anak putune kali pitune Allah Ta'ala diparingi dadi wong sing gelem silaturahim, gelem ajar wajahipun, tegur sapa aja tinggal, uluk salam aja tinggal, lan mekaya uga aja tinggal. Khususnya kang wis pada belajar ngaji. Ari sing lagi belajar ngaji main dahat ini kon pada jadi wong kang pinter lan soleh, pinter lan bener. Ngoten niku lho, pinter lan bener. Ingkang paling terakhir, kula ngomong dateng awak kula lan keluarga kula kiamat lan paling sampeyan kabeh, dalam situasi ingkang mekaten kula sampeyan kudu napa, kudu menyadari yen situasi niku mekaten menika ya tetep digawa, aja digawa pusing, aja digawa terlalu wedi, tetapi digawa tetep karo gerak zahir batin. Gerak zahir ya mau ini bicara kesehatan secara zahir, gerak batin gini kok ayo terus jaluk doa, jaluk lan berdoa mari Gusti, muga-muga kabeh diparingi sehat wal afiyah zahir batin, selamat zahir batin dunia lan akhirat, lan muga-muga wabah kang ana ning zaman samenika muga-muga kula sami diparingi selamat kabeh, lan muga-muga gage wabah mau manjing dateng genggaman Allah, fi qabdatillah, amin ya rabbal alamin, sehingga mboten ganggu, mboten menjadi muwal-walan dadekaken kedre kula sami sedaya. Wong salam dunia lagi keder kabeh, termasuk pemerintah Indonesia, sampai pengumuman wingi ibadah haji baik reguler, undangan khusus kerajaan dan sebagainya, semua kabeh dibatalaken kabeh. Jadi tahun ini jadi Indonesia lah kalau mangkat haji kan haji. Apa sebabnya? Lah menghitung waktu ya cukup, sementara nih kan ini tetap masih belum dibuka secara luas, kata di belum, masih tetap dibatasi. Sementara jamaah Indonesia adalah paling akeh, kata di paling akeh. Kata di. Jadi muga-muga mohon hikmah kang timbul saking wabah ini menika luwih gede maning lan pitulungipun Gusti, tetapi balik maning kula sampai secara fisik kula juga sampai berikhtiar, secara zahir ke batin kula sampai berikhtiar kelawan doa maring Gusti Allah Taala. Balik maning muga-muga kula sampai kabeh oleh pitulungan Gusti Allah, dan muga-muga wong tua kula sampeyan kang wis wangsul dateng ngarsanipun Allah kabeh dipun paring kejembaran nikmat lan rahmat saking Allah Subhanahu wa Taala, amin ya rabbal. Kula sampeyan kang masuk yuk pada berusaha secara fisik, secara batin, secara zahir, secara batin, yuk pada munajat maring Allah, pada usaha kang temenan, lan balik maning usaha boten cukup kecuali dipun barengi kelawan do usaha napa mawon. Usaha napa mawon boten cukup, tapi kudu dibarengi kelawan doa. Insyaallah yang kula sampeyan berusaha dan doa bakal jadi wong kang kepareng karo Gusti Allah, kutiba min auliyai, kekanjeng wong sing dadi kekasih Gusti. Yen kemajeng kekasih Allah Ta'ala, maka insyaallah gampang segala-galane, amin ya rabbal alamin. Mekaten mawon kangge sekedar kangge kanggo awak kula lan keluarga lan sahabat sedaya, muga-muga bisa dipahami. Pindah malih ingkang udzur boten hadir menika pancen udzur jadi nyipasnya lagi apa liang ya, anu dulu-dulu kalau dipaksa kon berobat aja menunggu kon mamak sing bisa maksa gitu. Mamak sing bisa maksa pohon diatur ning kon berobat kayak ini, karena kan bisa lahir ya hari sing dewasa mah Gusti pada gue aja yang bagawe bingung lagi hari menggawe. Kadang-kadang wong wadon mah di perhitungan perang sana mah hebat, kebetulan ningali wingi kandang-kandang aja bayar sejelas sana mah hebat, oh bersih warung mau kuwi mau gitu kan. Wah, pilek tuh dibakar aja jadi bilang ya kan ada debu ya, enak-enak ya usap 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 itu mendingan tebal debu ini ning serbet, ning sikil, ning tangan. Gitu kebungi ngereng-ngereng iya bae ada gitu. Ngereng-ngereng aja gitu kan. Kepegelan lan kenang debu kata niku, jadi mau pusing-pusingan, jadi diajak berobat mau ngadepin sore jeng gelem. Ayo bakal berobat. Apa pengen ayo? Pengen juga ya tuh. Apa pengennya ayo? Tuku misal grip ya jarum ya ayo. Ya waya kan lamun sore durung wa durung waras mah kudu diperiksa meng dokter kata niku. Yang sore durung waras. Waya kudu gelem wedi kaya ngapa ngoten, masa nyokot, tapi dokter itu masa nyokot. Wong ya wedi mawon. Ah, mung sejalan wedi aja sih ning dokter ini dan maklum nalika nalika tahun 95-an sakitnya wani 3 tahun mangan obat unggal dina, jadi kayak muak bahkan dalam waktu itu, bahkan dalam mangan obatnya kajebak itu mboten wani anjlok, mboten iku lho. Ngeleg obat siji manu asa anjlok, kadang metu maning. Ora sing ketelon ngaten. Mangan obat siji ke buat dan siji gak dadi loro. Dilapisaken ning gedang, bari anjlok mboten iku ngelon iku. Kelingan bengen waktu wareg mangan obat zaman 3 tahun unggal dina ngaten iku. Ada niku. Terus pindah malih, muga-muga lan pitulungipun Allah Taala kula sampai sedaya diparingi sehat wal afiat wal batin lan muga-muga diparingi kegampangan segala-gala dunia lan akhirat, amin ya rabbal alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, wallahul muwaffiq wa ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.